Tasih diterangkan Puji Laras di JM Video Shooting. Susu Darni susu rondo segere rada sepo mas setahun kerja kowe kondo ya aja banget nelongso kaget semu kira percaya kanggo ulem wis ana meja sesuk sliramu polo tropo ayo orane jebul kowe ngapusi oh hatiku lara kina wong mati oh rani jebol kowe mblenjane oh hatiku lara kina wong mati
setahun kerja aku ketemu kanca desa kandha aja banget nelongso jare kowe wis kana kutha aku menyat banjur bali menyang desa kaget semuk ati ra percaya tekan omah ulem wis ana meja sesuk-esuk sliramu palakrama orane jebul kowe ngapusi oh hatiku lara kinawa mati oh Darni jebul kowe blenjane oh hatiku lara kinawa mati nggih matur nuwun matur nuwun Pak Marno. Ayo joget Wiji. Mas Sumar bin Gotok. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning kidul beku nganti lingsir sangengene ana kene aku nunggu kowe telepon yen tak telepon malah mbok pateni Oh alah, sakno. mangkel aku mangkel Yo. pedhok pipimu Waduh. lali sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko kerinan ya Mas ya kerinan yo jenenge wong sibuk kok ya Jan-jane koe nang ngendi gelagatmu atiku sujono Yo. koe malah gandeng Sapa? wanita liya Sinaras JM Video Shooting dino minggu sing tak tunggu Iyo kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir sengengene yo ono kene aku nunggu kowe
aduh, Jiwa, aduh, jiwa, jiwa, jiwa. lali janji alasannya mangkalake sapa wong sing ora gelo kadut dandan kowe ora teko Salah sapa, Mas? Salah Mbak Darni ya ya. karo Darni genah persiapan Mas Joko Jan-jane kowe nang ngendi? Aduh, aduh. Gelagatmu saja nyuri. Matur nuwun. Terima kasih Pak Samsung, terima kasih. Tajuk Malam yang asik buat pacaran. oh Pacar yang baru-baru kenalan, kenalan. kena di jalan Citra Sudirman. Singkat kata, singkat cerita. Aku dan dia jatuh cinta, cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap cinta pun Biyen aku ra wis kandha Bebrayan jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglo tebeten dedek tanpa berkang rinoso kaya wong kelangan peto delek wekasane urung Kingko imbang ngono katresnanku garap bablas kangen ing ati. unggah kegongan sak pupuh Nah. ning ati Mas. Favorit kok ya. Cilaras
Iya, masuk. Suwindu suwe lawase Yo yo yo. lunga pamit karo aku Ayo, iya, iya. Aduh wong ayu bepujanku Hati susah. Ora susah. monggo sliramu Mana di mana anak kambing saya? Yo Rasane atiku awalmu karapi seturun alah dadah. wayanganmu ngraridu atiku yo reno wanita anti iya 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 oh iya kowe bali ayo iya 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 rasa kangen ra bisa mari piye kang mas among sira Niki mangke kangen ing ati garap ping pindho. Pokoke bablas rong pupuh maksudnya. Ping pindho. Ping pindho. Wara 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 wara. Ya. suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Aduh wong ayu bepujanku Hati susah. Hati susah monggo sliramu reno wanita Patu gimana? kowe bali rasa kangen ra bisa mari among sira kan iso nambani Mas Dole, come here. Ayah. sembah nuwun Mbak Darmi ngaturaken sembah nuwun Mas Tri Mas Joko matur.